semangkah anggrok sesumbar lindu bumi gonjing pong kumaludhuk kuntur katok umop kang joloni di alembak-lembak penyukumambang oh Gusti Ayu Wara Sri Kandi kenging menapa baduka nyandhet lampah kula Gusti Ayu. Heh Hanoman. Wonten nadyan wujud wanara nanging sira kuwi satriya kang nyata sekti dedengkoting Pancawati lho. Mestine lak ngerti uta negara lan unggah ungguh. Lepun kados pundi urip. Eh ngarepan aku wis kandha. Kanjeng paran jengkar saka kasatriyan. Sri Kandi, Sri Kandi kang jagi kayuwananing Madukara. Kalebu kasugengane Wara Sembadra. Mekaten. Wis dadi palirahku orang ngeparengake kang Mbok Wara Sembadra kok derekake tak jaluk saiki. Oh latalah. Menika sampun dados pikajenganipun Dewi Wara Sembadra piyambak kersa kula boyong. Menawi to perkawis paduka kula anggep mriku perkawis nomor kalih. Mani kowe karo Sri Kandi yo. Jan-janipun mboten paduka menika pepunden kula. Nanging menawi to paduka rudo paripeksa. Pangapunten, paripeksa kula kedah wonten kabisan kabirang. Rinangkul kinempit kempit oh. Dateng paduka Gusti Ayu. Thank you.
Ojo kula, Gusti Ayu. Sining kang koro-koro ing pakwono sintu yayah pangun kasaputing lebu ing akoso munyo kemaluduk angge keteri dedet mangira mati bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi tsunami anyaput jagat sanggon-gon udan tangis sanggon-gon prihatin udan tangis banjir prihatin sirping welak senaning kang goro-goro nyarengi dumeduling para punakawan dadyara sirep kang goro-goro seneng jane. Lah ngopo tek seneng kelingan lagu tek seneng. Senenge nggon napa? Giyak. Lah ning ana sing ora nyenengke. Apa ne? Nek diplerai bojo. Lah wong kemakin iki ana diplerai bojo kok wedi. Wong wong lanang kok aja wedi karo bojo. Aku ki ora wedi. Lah piye? Galak kono. Lah ki Bagong iki sangka wedine karo bojo. Lah wong sayake bojone dipeme kuwi lho, kowe ngantek ngene iki lho. Sangka wedi karo bojone. Kula kuwi padha karo aku, jane aku ki seneng perkara gumyak, gayeng. Lah iya. Ning nek jenenge mlerok kuwi ra kira to. Kuwi apa ra jenenge menyinggung diri hamba? Diri hamba. Lho, ning tenan kok. Mula nek kowe ora pengin disindir masalah kerone mripatmu, dandakno matamu kuwi. Setok kuwi kok malah ngerok. Oke meneh. Lho. Lah jare kowe iki anggere kowe ngelak iki tersinggung karena itu menyinggung peh matamu kero. Lah nek kowe ora pengin disinggung iki matamu dandakno. Ya lho ning bengkel kenteng magic. Apa yo ana mripat. Wingi iki anu benake nyeneni wong keliru. Piye? Lah nyeneni wong kok keliru iki piye? Lah karepe kan nyeneni kono. Heeh. Lah dipenelengi kono. Malah padu karo sing kono.
Kowe ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa. Rumangsa dipentelengi gara-gara. Gara-gara salah motone sing mlesat. Salah kuwi. Kok kira. Dadi terus tak omongi. Heeh. Maklum nggih, Mas. Aku ya ngono. Mak, maklum pripun sampean kula. Ngono. Lho, kula niku jane ajeng menteling nika lah kok moto kula ten jenengan gak ngono. Lah ya kula kira. Sing dipentelengi iki malah guyu-guyu. Delok tancane do patu iki guyu-guyu. Ngaturke Wilujeng rawuh. Nggih. Sapa? Kowe kuwi kok sapa? Kowe aja marahi budrek lho kowe. Kok lagi kon ngomong malah matur iki sing nom sik matur. Iki lak ning kene iki lak nom dhewe kowe. Nah iya, mlane kuwi. Ayo omong. Dadi penonton iki diaturi Wilujeng rawuh apa selamat menikmati apa silahkan duduk. Sik to. Mesake bojone menik. Lah ngapa? Lah ki mengko menikmati lho. Mesake bojone menik menikmati. Oh tak kira menikmati. Lah iya mulane kuwi do aku tak ngomong. Iya. Ora kono aku are ngomong-ngomong wae. Aku iki tak matur karo sing mirsani bengi iki. Dirungokne ora kono aku are ngomong kono lagi. Anu ki nek aku pas ngomong ngono lho. Iya iya iya. Dadi aku iki tak matur. Terus ngomongmu kapan? Malah ngoceh dhewe kuwi. Dangcul ngono lho. Ayo. Ngomong terus ki ya ora kena. Kudune terus piye, aksene piye ngono, ngomong terus. Selamat malam ibu-ibu, bapak-bapak. Matur nuwun. Ya toh. Mak dijagake mbutuh kok matur terus. Lah jare kon ngucapke selamat. Nanging lah yo ada pengantar katane iki apa? Lho wong wis mangkat dhewe ra diterke kok diter. Basa Indonesia? Basa Jawa? Basa Inggris. Oke. Basa Indonesia, basa Jawa, basa Inggris. Selamat malam. Wilujeng dalu. Good night. Selamat datang. Wilujeng rawuh. Welcome. Selamat duduk. Wilujeng lelenggan. Sit. Kok sit? Bahasa Inggrisnya duduk ini. Kuwi tempat duduk sit iki. Nek selamat duduk. Selamat duduk iki ya. Happy sit ngono. Welcome to sit. Oh iya iya. Sit down please. Moh? Eh? Aku ora nganggo please kok. Wah angel kuwi. Iya. Selamat menikmati wilujeng miyarsakaken. Ayo nang diapekke mergone pemirsa apa kuwi RRI iki ora mung wong Jawa tok, ora mung wong Indonesia, wong luar negeri ya melu mirsani ben ngerti apa sing diomongke awake dhewe iki. Ngono lho. Welcome to observation. Apa kuwi, Mang? Kok welcome to selamat menyaksikan. Oh, selamat menyaksikan. Untuk pendidikan untuk apa-apa observasi. Iya, iya. Oh, ngono. This monkey, this horse and man. Saiki ora mangke. Saiki kok mangke. Bahasa Inggris. Lah iya, mangke iki kethek iki. Lah iya. Mangke iki kethek lho. Saiki kok mangke. I saiki. Kuwi bahasa Inggris. Tulisane M O N K E. Lah iya. Kok mangke saiki kok mangke. Mangke bubar. Kocelok, kocelok. Dijak omong ora nyambung blas iki lho. Lah kono lemune kleru ngono kok. The man kae kuwi iki dianggep kethek. Ora iso. Lah kok ora iso? Lah aku iki Bagong kok kethek iki kepiye karepe? Bagong likes man kae. Lah, heeh. Dadi senenge iki engko ngono lho. Ngono to? Bener. Ah, senenge mengko, mergane saiki lagi nyambut gawe, senenge engko. Iya, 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 iya. Oh. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuhipun Bapak Ibu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing auditorium RRI Surakarta mirsani pagelaran Ringgit Tiang. Dalu menika mugi tansah pinaringan, kawilujengan, katentreman, kabagyan miwah kesarasan. Yeah, selamat datang juga kepada Bunda Anneke yang dari Australia.
kroyo-royo jauh dari Australia ke Solo hanya untuk menikmati sebuah sajian wayang orang. Iya. Karena tenanan ki. Iya. Ngerti lakone Anoman. Beliau ini memang favoritnya Anoman. Iya. Jadi sekolah Australia mereka ini nonton Anoman. Aku takon gawa ke siji ini. Iki ana loro aku dikomplain. Iki lakone Anoman kembang. Engko siji iso dienggo souvenir. Go ning Australia dicencang ning kebon. Ibu Aneke karo putrane Mbak Dian, suaminya, putra-putranya luar biasa, terima kasih atas kerawuhannya. Dari Australia. Australia. Ya. Beliau juga pendengar setia Perempat dari Surakarta, terima kasih selalu mendengarkan siaran-siaran dari Perempat dari Surakarta. Sampai di Australia. Australia. Ternyata siaran RRI itu orang mung wong Indonesia yang menikmati. Nah. Yang ada di luar negeri, bahkan di seluruh dunia bisa menikmati hiburan dari Perempat RRI Surakarta. RRI Surakarta. Ini gawingi ada telpon, aku nampani telpon ke luar negeri malah raiso jawab. Duncalnya apa pilih nampani, dicatok kenapa? Soko daerah Afrika Utara. Sing pas siaran sampean? Iya. Di telpon? Iya. Ya sampean jawabnya jadi simpel kok ini. Iya. Gih, menutup. Oh, no ya. Nah, coba saking senengnya kok ya. Iya. Kancan kabudayan ku yang tinggi nyeneng ke wong. Mulanya Perempat RRI Surakarta, RRI Surakarta selalu konsisten dalam memelihara budaya tradisional khususnya dan umumnya budaya yang ada di Indonesia. Amin. Dan semuanya itu kabeh kuwi bisa ngrembaka lan tetap lestari saka dukungan masyarakat. Iya, mulane. Betul sekali. Mula kaya awake dhewe selaku pelaku seni. Awake dhewe lan terus ndase piye? Tegese ya, aku piye kowe kok gak mau sulon terus ki? Lah niki lho. Piye? Awake dhewe lah terus sirahe piye ora katut. Tegese awake dhewe ki wong telu iki lho, wong telu iki lho. Nah, wong telu kok awake dhewe. Tegese wong telu iki ngono, kaya lah ya wong sing jelas ngono lho. Awake wong telu iki. Lah terus sirahe. Kok awake tok lho. Angel petogongkong. Tegese kita semua. Kita semua. Nah. Kita semua harus dan wajib untuk nguri-uri budaya dan melestarikan budaya. Karena apa? Budaya awake dhewe nek ora awake dhewe iki sing nguri-uri terus sapa meneh? Kok nek nganti didaku negara liya awake dhewe malah kelangan bingung. Iya ta? Termasuk basa barang kuwi mau mula tak aturi nganggo basa Jawa. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, tapi mereka pendengarnya ada luar, ada Jawa, ada beda provinsi, dan sampai turutnya. Bahasa ini yang paling praktis, tapi bahasa ini bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. No. Ayo, bisa bahasa Indonesia? Ya bisa. Tak takon. Ayo. Bahasa ke Indonesia lo ya? Nek moto? Mata. Oh mata. Nek boto? Bata. Nek irung? Hidung. Nek unyeng-unyeng? Nenggon kamus apa enek? Nenggon kamus bahasa Indonesia ini unyeng-unyeng ini orang enek lho. Mula takono sing ngerti. Ngono. Unyeng-unyeng apa enek sampean? Pusat perpusaran rambut kuwi. Pusat pertumbuhan rambut kuwi pusare iki nang nggon unyeng-unyeng kuwi. Oh, gak lapangan tumo. Ora. Dadi kowe luwih pinter basa Jawa. Oh, pinter. Oh. Wong Jawa kok. Lah iki tak takoni. Basa Jawane sapa? Sapa ki basa Jawane? Oh. Siapa ki basa Jawane? Sapa? Oh. A karo O. Lah nek makan basa Jawane. Makan ki basa Jawane dahar, maem, nedo, lancak piturute oke, ana trap-trapane. Nek apa basa Jawane? Apa? Lho kok malah takok lho. Aku iki kok basa Jawane apa? Iki basa Jawane apa? Apa? Wah, malah takok. Basa Jawane apa? Iya. Iki malah bingungke dulure lho. Apa aku ini di Jawa kayak apa? Lah ya aku kita takon. Eh, piye to? Piye iki? Piye iki? Rada ruwet terus kowe. Nek makan. Makan kuwi mangan. Dahar. Nek siapa?
siapa ki sapa? Nah, lah terus nek apa? Apa? Kok malah takok iki lho. Iki ora mudeng lho takone. Saiki kowe nek kowe iso basa Jawa. Sik nek kowe mau takok apa basa Jawane aku cerita apa kok kowe aku ki takon ki basa Jawane apa coba? Eh? Apa ki basa Jawane? Apa ki basa Jawane apa? Apa? Lho kok malah takok to. Lah iya, apa iki ora ngerti iki takon. Oh, tadi kowe ora ngerti. Rajong. Ngene. Apa kuwi basa Jawane? Itu kuwi apa? Kuwi apa kuwi? Nah, kuwi basa Jawane kuwi. Dadi nek kowe iso basa Jawa to? Iso basa Jawa to? Dadi pamane siji. Kuwi basa Jawa nek basa kramane apa? Siji ya setunggal. Nek loro, kalih. Nek telu, tiga. Dadi nek bar siji kalih. Nek bar kalih, tiga. Bar tiga. Sekawan. Kowe sing goblok. Lah kok iso? Bar tiga iku ora sekawan. Bar tiga iki rendeng. Sik ta, sik. Ngene. Siji setunggal. Setunggal. Bar setunggal. Bar setunggal kuwi kalih. Bar kalih tiga. Lah bar tiga sekawan. Bar tiga kuwi rendeng. Kok iso rendeng? Lah iya no. Wah iki mongsone apa iki? Tiga. Oh berarti sesuk rendeng pisan. Anu, tak kei dit. Heeh. Tukokno endrim apa apotas. Ora kalau kita kan iki pancen pinter basa tenan. Siji mau apa? Setunggal. Loro. Kalih. Telu. Tiga. Papat. Sekawan. Lima. Gangsal. Enam. Enam nggih. Enam. Ora iso. Ora basa kuwi. Pitu. Pitu nggih pitu. Hah? Kuwi ora ana basane. Kaya jarane kok pinter basa. Lho nek kowe piye? Ha iya iso. Siji. Setunggal. Loro. Kalih. Telu. Tiga. Papat. Sekawan. Lima. Gangsal. Enam. Gangsal langkung setunggal. Ana pitu. Gangsal langkung kalih. Walu gangsal langkung tiga. Songo gangsal langkung sekarang. Ini jane ya bener neng geladur tekannya binti. Ayo ini. Ya. Ini mumpung penggemar budaya terus pamirsa oke. Diaturi lelagon sing menghibur. Iya. Iki pompong ngaturke garwane wong liya apik jane. Yo soto yo. Lagu-lagu. Lagu garwane wong liya. Masa ana? Enek. Wah, gak gaul kowe. Gaul. Gaul. Lagu garwane wong pelok 6, pelok 6, pelok 6. Kok gaul iki piye to? Gaul. Lah yo kuwi. Canom-nom lho nang ngarane gaul. Yo. Hey. Asik. Yuk. Wong ayu sing tak tresnani no wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu mepu jane ati. Lagune apik to? Apik.
garwane wong liya. Ning marake lara. Wis kebacut seneng jebul wis duwe bojo ngono nah, lho. Ora kena dibacut. Ora kena dibacut. Ning atine wis kadung lara. Wis bacut lara. Wah wis entek ngalas entek ngomah nang ngono kuwi. Ayo nak. Ning apa sihamu tega? Iki mau lelagon iki iso dienggo suguhan engko nek pas peresmian anu balik kampung. Kelurahan. Iya. Oh. Lah iya wong wong pilihane wis rampung. Iki kayu kan wis ditegor. Iki wis tak ketoki, tak dadekke kentongan. Lah iki peresmian kentongan iki mengko. Weh, peresmian pos kamling karo kentongane. Kentongan ning balik kampung. Ha iya ning panitiane dipraktekke ngono. Ayo no panitiane awake dhewe ben ora kesalahan. Iya iya iya. Carane nata. Nah, pamane? Pamane? Pamane di Silitro. Kentongane. Heeh. Kentongane aku Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kowe Linmas. Eh? Hansip. Linmas. Oh ngono. Aku Pak Lurah. Laporan. Dadi sing gane nunggu nang nang kelurahan kuwi. Ayo sing ndi-ndi jasane oke. Oh ngono. Laporan nang Pak Lurah. Mat pagi Pak Lurah. Eh hormat sih. Hansipi hormat resmi nih. Pak Lurah. Ya. Kentongan sudah jadi. Terus? Mau diletakkan di mana? Oh kentongan bagusnya dipasang di sana. Itu di pojokan sana ya. Oh. Mohon dipindah ke sana ya. Ini oh. Kentongannya tuh? Iya dipindah ke sana. Dipindah? Iya. Oh, kentongan lah ya, masangnya iseng masang ini kleru. Dipindah sana Pak? Pindah sana, mana? Pojokan. Nah, bagus. Ya, di situ. Awas digantung. Nah, dah, sip. Loh. Nanti kalau ada anak-anak kecil main-main, pindah sana. Oh nanti udah dipakai main anak-anak? Iya, dipindah. Ah, kok juga mau sisan Pak Lurah tapi. Oh iya. Dah. Wah, di pandangan kurang bagus. Sana saja, pindah sana. Pandangannya kurang bagus di situ. Pindah sana. Pak Lurah, gimana? Mandangnya dari sini saja. Rekasane kok kene. Loh. Lah nek kono ora patut lho dipindah kono no. Lah piye to piye? Aku dadi lurah. Kowe dadi lurah. Lah kentongane? Linmas we. Aku kentongan we. Aku Linmas. Kentongan. Aku kentongan. Linmas kowe. Aku nek lurahe kowe. Linmas, aku kentongan. Lapor, Pak. Pak Lurah, ya. Kentongan sudah jadi. Wah. Tapi ini dari kayu hutan Donoloyo. Wah, jadi ya. Agak gawat. Harus disajeni, harus didoakan dan sebagainya biar tidak membuat masyarakat takut karena kan itu kentongan gawat. Pak Lurah, nah. Ini kentongannya udah komplit sama tabuhnya. Udah komplit sama tabuhnya. Tabuhnya di sini nih. Kan itu kentongan. Diletakkan di mana? Kalau di situ, Nanti kan ndrawasi wong kentongan keramat. Ya. Di tempat di sana loh. Biar rada dadi ki tempatnya di sana. Oh, depan pintu kelurahan. Iya no, nanti kalau saya dari ruangan, pengen ada langsung tuh dung. Oke, siap. Dung. Nah, sana ya. Ya. Wah, keramat tenang ya kentong. Pindah sana. Pindah kono mergo sing jenenge kentongan gawat kuwi kudu menyesuaikan. Nah, hop.
Dah, Pak. Dekat pintu kelurahan itu. Oke, saya udah selesai tugas saya. Wah, ya kurang didelok ya kunang nanti nek sano iso nyandung sikile saya. Cagakane kegedean gitu. Lah terus geser. Geser kemana? Geser sana lho, sana. Lho tadi dari sana? Tadi di sini. Kurang maju. Oh, harusnya itu dari situ langsung ke sana, enggak usah ke sana. Mau pikir saya tadi kalau di sana itu saya deket lenutuk gitu, ternyata itu, bonggole itu nanti so... Itu kentongan keramat loh, jangan dipindah-pindah, Pak. Loh, kamu itu jadi hansip kok anu ndak taat sama Pak Lurah toh? Pindah lagi. Gimana? Diangkat lu dijunjung, kok ya aku malu. Ngapain diangkat kalau bisa jalan sendiri? Nah, harusnya tuh diangkat. Itulah kentongan biasa, ini kentongan keramat kok. Aku tak jadi kentongan nih, kentongan. Kowe jadi apa? Kentongan, kentongan. Kentongan. Aku jadi hansip. Aku kentongan. Kowe jadi lurah. Kentongan biasa. Oh, kentongan biasa. Kentongan biasa. Pak Lurah, aku hansip. Tadi ora kentongan keramat. Enggak. Kentongan biasa. Biasa. Kayune kayu waru. Biasa. Kayune kayu nongko. Oh, kayu nongko. Berarti abot. Selamat siang, Pak Lurah. Oke. Kentongan sudah jadi, Pak. Itu diletakkan yang bagus. Ya, gimana, Pak? Kalau di sana itu nanti kan banyak untuk parkir. Iya. Nah, harusnya itu di sana. Oh, siap, Bapak. Atau di pojokan sana. Siap, laksanakan, Bapak. Kentongannya itu kan berat sekali, Bapak. Ya. Kalau ini saya mengangkat kan saya juga enggak kuat, Pak. Lin Mas. Iya, Pak. Jangan di situ, terus, agak ke sana aja. Tar. Ngopo? Ora sah peresmian kentongan. Ngopo? Marake ngelune ngendas. Loh. Mula. Ngene lho. Wong nyambut gawe iki nganggo akal, ora nganggo akal tok. Mula SDM itu penting. Loh nek ganjeng wong aku duwe SDM timbang kentongan tak angkat ayo tak glundungke. Lah mau kudune kowe iki muni kentongan keramat. Dadi ora bakal diglundungke. Ah ora usah kentongan. Engko ya keramat aneh-aneh wae. Neko-neko. Engko malah aku keramat dikutuki diobong kok ngisor malah kacau. Iso jeblok sumbuku. Eh tak iso jeblok. Aneh meledos. Sumbu. Wah, rumangsane kok. Ki saiki gagas ndoro. Ndoro Arjuna. Sing sowan ning gone mukirah tamu. Rek tak midun iki ra awake dhewe kok lagi kesuwen. Iya, iya kok wis sawetara. Oh, lek kae. Wedang-wedang. Wah, mangga.